warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para dulur. Kula Fafa kelas 6 badhe ngulas sekedhik salah sawijining jajanan tradisional yaiku klepon. Klepon yaiku pangan tradisional sing wis klebu jajanan pasar lan wis dikenal saka taun 1950-an. Nanging saiki wis kesuwur nganti mancanegara kaya Malaysia, Singapura lan Brunei. Klepon digawe saka gempuk ketan, bentuke bunder-bunder kaya balbeko. Tengahe diisi gula abang lan jabone diwuwuri parutan klapa. Biasane warnane ijo. Nah, warna ijo iki biasane saka godhong pandan. Klepon bakno ana filosofine lho. Klepon iso diarani simbol kesederhanaan sebab digawe saka bahan-bahan sing sederhana. Warna ijo saka klepon uga duweni filosofi kesejahteraan lan kesuburan. Rasa manis saka gula abang duweni filosofi becik atine karena manis. Nah, cukup semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.